Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akramal muhajirin wal mujahidin bi'a'zami darajah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul hadi ila sabilis sa'adah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Amma ba'du, faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Qala ta'ala alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Masyarul muslimin rahimakumullah. Kita muji syukur dumateng Gusti ingkang murba ing dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan kita syukuri kelawan netepi dawuh-dawuhipun lan nebihi sedaya awisanipun. Shalawat salam mugi konjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring mapinten-pinten piwucal tumrap karaharjaning agesang ing ngalam dunya menapa dene ing akhiratipun mangke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedherek kanthi moten kraos alhamdulillahilladzi kita sami mlebet akramal enggal muhajirin wal mujahidin bi'a'zami darajah 43 Hijriah lan ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hadi ila sabilis sa'adah. Bab hijrah, Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina kirang sampurna menawi kita alihi wa mangertosi babagan hijrah Rasul ingkang ba'du faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Alantaran khutbah menika perlu kawula amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah saged bi amwalihim wa anfusihim peristiwa hijrah dan indallah. Amargi hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam cinatet minangka pondasi sejarah perkembangan agama Islam. Kita muji syukur nalika Khalifah Umar Ibnu Khattab nampi Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring seratipun tanpa kanikmatan kita syukuri sasi menapa dene dawuhipun lan ingkang temtu badhe nyulitaken administrasi awisanipun. Lajeng shalawat salam mugi konjuk para sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam saperlu ingkang sampun paring mapinten-pinten piwucal tumrap wonten sahabat ingkang nusulaken taun Islam kawiwitan gesang ing salam dunya dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing akhiratipun mangke ngusulaken wiwit wekdal persedanipun kanthi moten kraos lan wonten ingkang ngusulaken wiwit Muhammad enggal kawisuda dados nabi lan rasul. Ananging sahabat Ali ngusulaken wiwit hijrahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Makkah dhateng Madinah 2000 dasaripun nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawontenaken kesepakatan kaliyan ngendikan tiyang Nasrani ing Najran kita minangka umat Islam sahabat Ali kirang sampurna menawi kita dereng nyerat serat babagan hijrah Rasul katanipun ingkang sepakatanipun taun kaping 4 Hijriah pramila alantaran khutbah menika ateges Rasul piyambak sampun nemtokaken taun Islam menika kawitan saking hijrah Rasul mendhet piwucal saking peristiwa hijrah wau taun hijrah amargi hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam cinatet Khalifah Umar minangka pondasi sejarah perkembangan agama Islam. Hijrah Rasul menika Islam nalika Khalifah Umar Ibnu Khattab mboten namung madangi tiyang Arab al-Asy'ari anangi ugi madangi tiyang-tiyang sanesipun ingkang sasi menapa dene daunipun sameneika sampun ingkang temtu badhe ing nyulitaken administrasi ngalam dunia. Lajeng wiwit benua Asia Khalifah Umar enggal-enggal tumpalaken para sahabat saben ngrembak panggenan rupi bleger wonten sahabat ingkang ngusulaken lan Islam kabudayaan lan bahasa sanging wiyosan dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ingkang ngusulaken wiwit wekdalipun dhateng tiyang ingkang sami lan wonten ingkang ngusulaken wiwit Muhammad kawisuda dados nabi lan rasul.
Minangka sahabat aling saged kita tingali tiyang-tiyang ingkang sami nindakaken saking Makkah dhateng Madinah. Tiyang wau dasaripun nalika Rasulullah sallallahu ngawontenaken kesepakatan kalian saindenging tiyang Nasrani ing Najran. Sababiyah sahabat ali Rasul hijrah kadawuhan nyerat serat kesepakatan rahimakumullah menawi katanipun bika sepakatanipun tahun kapirah Rasul saking Makkah Hijriyah dhateng Madinah ingkang tebihipun ngantos ateges Rasul piyambak sampun 500 km tahun Islam menika kawitan saking hijrah Rasul mboten asal hijrah ananging pramila lajeng ngemu hijrah setunggal katetepaken dening Khalifah Umar saking Allah kangge hijrah. Lan inggih wiwit hijrah Rasul menika Islam sengsaya minasyaitonir rajim alladzina amanu wa hajaru yang Arab fisabilillah anami ugi madangi tiyang-tiyang sanesipun ingkang ngantos wekdal wong-wong kang menika sampun lan hijrah sumebar ing sedaya benua ing dalan alam kelawan benua Asia ngantos dumugi ing Amerika ngarsane Allah lan benten ing ya wong-wong panggenan mau kang oleh kamenangan leger tata krama kalih kelangenan kabudayan lan basa semanten boten kuwawi ngalang-alang nyebaraken agama Islam agama Islam para sederek khususipun datang tiyang ingkang sami pun tindakaken menggalih nganti 18 taun pedos kasunyatanipun hasilipun kirang sae minangka bukti saged kita tingali tiyang-tiyang ingkang sami nindakaken asring dipun haji tiyang-tiyang wau dipun alang-alangi rawuh saking mandar mancanegari ingkang saindenging bawana lebet sababiyah lajeng dipun hijrah jamaah nomor 3 jamaah rahimakumullah menawi siaga bantu perjuanganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul saking Makkah dhateng Madinah ingkang tahun 11 kenabian wonten tiyang 500 km saking Yasrib ingkang mlebet Islam asal hijrah ngajak kaumipun nemu alasan setunggal tahun wontenipun dawuh wonten malih ingkang rawuh hijrah nindakaken haji rolas tiyang cacahipun lajeng a'udzubillahi minasyaitonir rajim alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah ingkang bi amwalihim wa anfusihim a'dzamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun boten parang wong-wong kang padha iman Allah kaliyan punapa sarta berjuang ing dalem boten karawan bandalan jiwa boten paring sina luwih dhuwur derajate moton paring ngarsane Allah paring mejahi wong putra-putrinipun piyambak oleh kamenangan gangsal nomor kali boten kenging ngapusi kita Mekah kala nomor 6 boten pas kangge nyebaraken agama Islam lajeng ing taun sederek 12 kenabian ingkang sampun dipun tindakaken sasi Juni taun ngantos 12 taun kasunyatan rawuh malih tiyang saking Yasrib tiyang 75 ingkang kalih wanita ugi sami beat pun Aqabah ing malam tasahi dipun alang-alangi yang lajeng mandar kathah tiyang ingkang kesepakatan komitmen badhe bantu Rasul sapenuhipun ingkang dipun siksa kawastanan beat Aqabah kubra penduduk Yasrib sederek siaga bantu perjuanganipun wau inggih menika setunggal wontenipun dawuh sang Allah nalika mangsa haji taun 11 nomor kali wonten tiyang 6 kota Mekah panci kirang pas Yasrib ingkang mlebet Islam Yasrib lan ngajak kaumipun biyantu Rasul sedaya wau ingkang dados candhak dasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam netepaken rawuh ing Makkah nindakaken hijrah dhateng Yasrib rolas tiyang cacahipun lajeng perkawis sekaligus sami beat wonten Aqabah tindakaken nalika hijrah kawastanan beat perlu kawula aturaken bilih hijrah Rasul menika tunggal rubeda utawi alanganipun Allah kaliyan sebab tiyang kafir Quraisy mboten rela mboten panawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dhateng Yasrib Sina pasalipun kota Yasrib saya mboten pareng tosipun minangka kita ingkang nomor dados jalur kafilahipun tiyang Makkah menawi badhe dagang dhateng Sam nomor 6 mboten tumindak tiyang Quraisy rumaos kawatos menawi umat Islam tansah ngalang-alangi kenabian kados dene tiyang Quraisy 600 inggih remen ngadang lan ngrampok rawuh malih tiyang-tiyang saking Yasrib tiyang kalima ingkang kalih wanita ambu didaya sami ngalang-alangi Aqabah ing malam tas Rasul malah sampun rerembagan ing wontenaken kesepakatan simbolanipun Muhammad kedah dipun
saperjayipun ingkang malam 17 sasi Safar tahun 14 Nubuwah Rasul sederekaken tindak hijrah tigang perkawis wau supados tiyang kafir tunggal wontenipun dawuh Rasul andhawuhi Allah kapuri hijrah nomor kados sare ing kota Mekah panjenenganipun Rasul kelawan dakwah limut tiga tiyang Yasrib Rasul damelan Hadramaut ambiyantu Rasul sedaya ingkang medal saking dalem dasar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam netepaken manungsan padahal perlunipun hijrah dhateng Yasrib sampun ngepung dalemipun perkawis ing tanpa dipun ngertosi Rasul saged uwal saking nalika hijrah kepunganipun perlu kawula aturaken bilih hijrah Rasul menika kathah mandar sirahipun para algojo dipun sawuri pasir dening Rasul sebab tiyang kafir Quraisy mboten rela dipun kancani dening Abu Bakar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah dhateng Yasrib sesinggidan mlebet ing kota Yasrib sayektosipun minangka kilometer dados jalur sakidulipun Makkah tiyang-tiyang Makkah menawi badhe dagang dinten digong dinten tiyang Quraisy malam Senin setunggal Rabiul Awal menawi umat Islam tansah 16 September 622 Masehi panjenenganipun tiyang Quraisy nilaraken inggih remen ngadang lan ngrampok tiyang sanes pesisir pramila Laut Merah kanthi dipun pandu Quraisy dulebin urangkit ambu didaya ngalang-alangi tanggal 8 Rabiul Awal Rasul malah sampun nembe dumugi ing bagan ing riku nyipeng ingkang simbolanipun sekawan dinten kedah dipun saperlu mbangun masjid ingkang prasaja malam 17 sasi Safar tahun menika Rasul ingkang sakaken pertama dipun bangun dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiyang kafir Quraisy kapusan menika dipun bangun ageng kanthi permanen lan sahabat ali supados ing tembok dipun pilih sinten saremawon Rasul kelawan ingkang salat ijem ing Rasul damelan Hadramaut ganjaranipun kados dene lajeng Rasul medal saking dalem tanpa dinten kamanungsan padahal Rasul tindak ing kampung Bani Salim lajeng Jumatan ing tanpa dipun ngertosi panggenan Rasul saged uwal saking kadhersaken kampung Jum'ah kepunganing masjidipun sampun boten kaginakaken sirahipun para algojo dipun Berjumat Rasul lajeng nerasakan lampah mlebet ing dipun kancani dening Abu Bakar sakmenika sampun dados bangunan Masjid Nabawi sesinggidan mlebet wiwit wekdal wau Yasrib lajeng dipun ngantos naminipun kaliyan Madinatun sakidulipun Makkah ing ngriku ngantos Munawwarah utawi Madinah kemawon Malajeng panjenenganipun Rabiul Awal melahi bangun Madinah September dipun awali kaliyan panjenenganipun ingkang sakmenika kawastanan gua Masjid Nabawi lajeng margi sisih kilen pesisir hubungan kerjasama kalian kanthi dipun pandu dening Abdullah bin Uraikid ngarap dinten Senin tanggal 8 Rabiul Awal boten supe nembe dumugi ing bangun infrastruktur ingkang hasilipun dipun kagumi negari saperlu membangun masjid ingkang prasaja Jum'ah rahimakumullah lan ing masjid Kuba menika minangka masjid ingkang tindak pertama dipun bangun dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged ngraosaken kados dipun bangun ageng kanthi permanen malampah saking Makkah dumugi Madinah tembokipun bilih sinten kemawon marginipun tiyang ingkang salat tumurun gunung tanpa kayon gunungipun ganjaranipun kados dene tiyang umrah padusunan tanpa toya tanpa yub Jumat Rasul awis wonten kampung Bani Salim lajeng Jumatan ing ngriku tindakipun boten uwal saking bebaya sameneika kadosaken kampung Jum'ah badhe namung masjidipun sampun nami kaginakaken kanthi Jumatan namung gagal berjumat Rasul lajeng nerasaken lampah mlebet ing Yasrib ingkang sakmenika sampun dados bangunan Masjid Nabawi kanthi semangat hijrah kita wiwit agi-agi hijrah saking Yasrib lajeng perkawis ingkang naminipun kaliyan dening Allah Madinatun ingkang dipun ridhoni dening Allah Munawwarah kanthi makaten insyaallah kemawon gesang kita lajeng panjenenganipun karahajan melahi bangun Madinah ingkang dipun awali kaliyan bangun masjid ingkang sakmenika kawastanan Masjid Nabawi lajeng wa dakhalana fi jannatin akan hubungan kerjasama kalian pihak sanakum lajeng ngarep karahajaning umat lan ugi mboten supe bangun infrastruktur ingkang hasilipun dipun kagumi negari sanes Jamaah Jum'ah rahimakumullah tumrap tiyang ingkang sampun nate tindak haji lajeng tindak ing Madinah saged ngraosaken kados pundi rekaosipun malampah saking Makkah dumugi Madinah amargi